Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi nyanyi nyanyi. Saiki jamane edan, buka Facebook podo upload video. Video ra ono gunane, video ne ra mbejaji sampe podo melu melu. Upload video sing pertama embung sajuta. Ditinggal bojo, ditinggal bojo nih lungo duit, entah dikirimi pulsa, entah dikirimi yo pena tenang iku ngono rasa piraca. Enak manesin upload video, mbak etelu nih Taiwan omongnya rango sewe si Facebookane 4 jam yo orang mungkin lanjut. Enem maneng upload video cah, ono bocah sing mati HP. Kabeh podo melu melu medel HP, ngebong HP timbang ngono disumbangne. Nek fakir miskin enem maneng upload video cah, jenenge Prista Apriya Risti. Upload video mlebu TV keluargane podo ngerti mlebu Metro TV. Aku ramele ene maneng upload video cah, podo wedoke ambung-ambungan. Duduh nenek ora normal, duduh nerang doyan terong senengan adonan. Bedeken dhewe cacah lagu iki niate kanggo hiburan. Sepurane, sepurane, nek ono kelirune, lupute sing ingkang kata, lupute sakabehane, lupute sakabehane, lupute sing akeh-akeh. Yo wis, ngono cah. Iki niate guyonan hiburan. Ojo diambil ati ya cah. Positive thinking, just for fun. Sip. Salam, aku Roy Wakadumbreng dan saya sendiri. Hansa Cungkring ora lemu-lemu. Lah, kuwi lho. Kurang gizi ta? Biyen-biyen nek ngene iki ya. Oh, iya. Ngene, wassalam. Oke, sip.